Duh, wis yamini. Padanan dia lelare iki. Durung mangan. Padanan di jere. Pak, wis mateng masakane. Aku lho mesti dimasak wae. Wis le adine pada celuken wis tak adangen. Ya apa lari awake mangan dhewe wis. Mangan lah weh. Saben inang ini tok lah weh. Dole, peselan si lagi ya mbak aja ngono. Karena wis pancen iki ora duwe ya mbak nerima napa. Ora mangan wis aku. Mangane lawe ngene tok iki. Ora enak blas wis. Duh, keseruan si Lale. Ma, aku entas teka, entas ngerjain tugas mbek lelare. Ngono lho, akhiran iki. Kek kari ma, iki mau jadi kate tuku mie mbek kerupuk gawe lauk mangan. Liki cek emak wis teka. Ya wis pada lungguh. Wis tak adangan mari ki pada mangan. Heeh, Mak. Mak, Caca wis mari mangan ta. Duh, yang boy iki mu bongol, jadi boleh lawan di saben dina ora enak. Kok ngono sih Caca iku? Ya wis ae pada mangan. Heeh wis ayo. Ya wis Dik, kokek. Ya wis lendo, ayo pada mangan. Mari nih mangan, kumpul libur, belum anak mak golek kayu. Mak kate buru mbah-mbah. Mbah di omah sapa, Mak? Di omah ibu ning kono. Ya wis mari kene aku mari mangan ambek Caca ate golek kayu. Heeh. Mak, aku yo iki sik. Boleh, mak doa bisnis lagi kayak kurang lamban aku ini. Duh, ono tok mari iki. Boleh, suka sih apa, serana anak ini. Pilih kali, nangis waktu tuwek, kalau itu tadi nangis anak. Tapi nek senengi wong tuwek, bisa disenengi anak le. Duh ya boy, Mak. Yo, keseruan sih lawe. Golek kayu ndek isor kono wae wis. Tapi aku mau neno tuh. Ya wis njaluk cak Isma wae. Ayo lo nggo kono lho, Kek. Bismillah ya wino cacak kok mari ngono. Lah ya dhewe aja sampe nglamak ya, soalnya ngapau iki emak. Tapi apa wis, ayo golek kayu. Duh iya yo ngesan Mak. Nek aku pancet gini wae kapan berubah aku. Aku iki wis gede dikit tapi ora dadi contoh. Tambah aku iki lama nang dia Mak. Duh ngapa ya aku iki. Kayu ini dalan iki kene wae wis ya. Wis aku ate nyapu. Lah, wis pada teka ta Nduk. Heeh, Mak, gentas melbu. Rika mari ta wis nek bomba. Mari, Nduk. Mak, kayu ini njabang iki lek lebokno ya. Iya, Le. Lah tekan di sale kok lesuan aparan. Pak, aku yo sepurane ya. Aku lama nang Rika. Aku ya ora kayak contoh sing apik ya jadiku. Aku ya sepurane ya, Mak, nang sampean. Ya Le, Nduk, pada tak sepura. Terus ile wong tuwa iki mandara ati senengi sira. Terus mandara sira besok seneng aja Nisa diampungi mangan ngembene Mak Ira. Nggih, Mak. Mak, aku gentas teka. Mak, wis teka.